pisan yo wis ayem tentrem. Nyanyi bareng sik yuk. Gandem lincah. Arep piye Mbak Elisa? Gandem lincah pring tutul ngisor wetnya lho. Oh, Iki apa iki? ngono. Warung pojok. Warung pojok. Ayo nyanyi bareng. Male apa warung pojok? Sepiro to? Slendro. Slendro. Arep celuk apa buka apa, Sa? Gandem lincah pring tutul ngisor wet. Ae warung pojok. Teko agimba sadate sampan madu ise kawakane nasare wakui Lembong mari aku nyerei siang saya sumati kong ayu Wis bersatu. Ngene iki lho. Kangen-kangenan. Wis kangen urung karo Mbah Imin. lho kowe jare kadang ngarep-arep Mbak Tati kangen karo Mbak Tati. Selamat datang di Yogyakarta. Terima Rasakan kasih pembalasan. sapaannya, semoga tidak hanya di bibir saja tapi tulus sampai ke hatimu. Ya saya memang tulus. Bojone. Bojone. Ya, Butulus. Butulus ya. Wah, biasanya muni bulus ya. Aku wis hafal kok. Wis apa ya? Mbak Tatin kok wani ngedeki aku. Aku dikandani ngono ki ra semelang kamu drop. Kenapa harus Enggak drop? semelang kamu mentalnya down gitu enggak ya? Enggak lah, aku kan wanita beneran ya. Wanita tulen. Kirain Ini kan nek palsu ya. kirain nek drop melihat pesona aura positif pada diriku, kamu drop. Tidak lah. Lek Min itu mentalnya jos. Jos. Kenapa? Soalnya mentalnya di belakang, jadi jos. Mental kok di belakang ini mental Kan apa? ide maksudnya. Ke belakang. Masa keterbelakangan mental. Aku pikir. Ya Mbak, iki ana pamundutan. Apa itu? Iki fragmen cilik-cilikan. Amin. Kita akan mengenalkan sebuah dongeng untuk anak-anak SMK. SMK. Karena saiki wis jarang ya dongeng kuwi kita alami dari generasi mungkin dari Kak Mimin tuh tahun berapa, kelahiran berapa? Saya Maksudnya piye to? Kowe iki tak kon goleki bawang Sing, merah. Pratane bawang putih. Kalau menungsane teko. Mbak Yu Mbak jane pun rampung ket wau. Mbak jane pun rampung ket wau. Terus kok lagi saiki Dumadakane nyampun dukorine. Mampir ider neng ndi kowe? Kok ngaider Mbak Yu. Ampun dukorin Mbak Yu aja ngono kuwi to. ya ngomong aja sih wis kok ngendi ngono lho. Ketetok lho kowe bawang putih. Mikir ya. Puas aku. Lah kula mbah pun rampung, napa-napa rampung. Ning kasunyata wonten saperangan ingkang ical kok. Sing ilang sing gonane sapa? Belelana. Kok dadi ana sing ngilangi maksudnya ki? Sing ilang apa? Iki nang ngilangi. Maksudnya ki nang kali lah. Nang goleki piye? Wonten popok kalian bro ingkang ical sing mbok. Kae to ilang ki mbok kepiyake? Ning goleki piye? Ngantos dangu kula mados dereng kepanggih. Lemu nyambut gawe ki jane kepiye to bawang putih? Wis tak kandhani teplok. Lah Mbak Yu bawang merah ki lho. Paribasan kalian ngomale nandangi aku resik omah aku masa aku. Kok nganti ana saperangan sing klaru sing lali kudune jenengan ya iso. Lah kowe protes. Kowe ora betah. Minggat to. Kok sik to? Kowe kok dadi ngilang-ilang iki kowe